Aku nyapu latar, jero agek rampungan, njaba rong disapu, jembrung ram. Alah nyapu latar mas aku bener disapu ya panggah resek oke bedino. Aduh, rampungan iki santai. Harus sarapan. Kayak Yuti nyapu harus apa kayak ya? Aja lah, tak ngobrol lah. Mikirat sapu ya piye? Dan piye? Matengan ya ini. Wis Neleter nang latar. oh wis rampung aku mau. Masak apa? Masak sayur gori. Enak wi karo anu gereh ambil bawang seger. Oh enak sayurku. Kental kan. Loh, saya Mbak Ti karo Mbak Ton tak dolan roh timbang nganggur ning omah. Mantep janan. Oh. Ngapa lo yu? Iki lho ngobrol aku bosen nek ning omah. Yu. Wae aku Wis matangan to Yunem? wes. Lah iki acara tahun baru piye Yu? Lah mbok iki piye? Apa jenenge? Ora padha melok numpak bis. Iya. Sapan pramelu, sok. Duh ki aku ki karo garanganku ki ora aku ora tau dikei duit ki bayari ora tok larang kok. Tahun baru setahun pisan mosok ora oleh. Ya iya jane, tapi reti dhewe to garanganku ngono kae. Lah iya. Gur kon ngarit ta kerjanane. Dadine kan yo kene iki pengen refreshing karo kanca-kanca ora oleh. Ala ndang melok yu. Duite ra duwe lho Yu. Nyelengi lek Nyelengi lah aku ora tau dikei duit lho Yu karo garangan kae iki. Ngarit. Harapan kayak ngarit. Lah blonjo nih. Alah ya blonjone aku nretek utang-utang kadang yo nyar godhong telo ning pinggir-pinggiran wi tak semplahi. Wedok tinggal ngok iso. Koyo enak ton. Wedok karo tonggo sebelah wis rasan-rasan kayak ton deh. Oh, pelajaran kayak gitu. Itu mungkin ngarit apa urung gantian. Oh. Aduh Yu gek lek arep pantaki ora duwe klambi lho. Tak silih klambiku yu. Klambine sampean akeh ya. Oh, tak silih sitok lho. Tapi duitnya lho Yu ngembayar ora nek duit. Ora sanggup. Dipanggahake lho. Salah yu ya. Lah wis ngarit rong. Ya urung. Lah urung ngarit kok malang rumit. Kok mlayu uang kok. Lah urung ngarit urung ngopo malang rumpi nang kene iki. Ya ngarit lah sukete lho isik ya dipakani sore. Lha wis sisa barang apa urung mbah-mbah. Ya mbak kari wong isa-isa setitik lho. Balik kok. Ndak balik. Ya engko lho wong sik arep ngobrol karo tangga sedilut ta ya ora olah. Semua kabeh kae. Kanca-kancamu semua. Ndak balik ra kae. Ya gara-gara sampean moro-moro teko ngono kuwi kok. Wong kok isu-isu rumpi senengane. Yo kan pengen nawar kanca ora tau ketemu suwi. Ki ndang balik ngarit kono lho. Malah ngarit engko Ki, Dang. sore. malah kok manjuk kayak gendang balik kono lho. Yo, mandek kok. Apa? Yo uton ndelok senen bojone kaya ngono lho. Ya engko sore ngarite wayahe. Mungkin nek dome wong ki rasa ngkel to, mungkin nang bali kok ngono lho. Malah gendang cepet. Ayo to yu galak bojone. Masa ampun, jan ya Allah. Ya sampean balik dhisik kono lho. Wong kon balik kok malah ngkel lho ten kowe iki ton. Jengene pengen Kita- ngobrol karo tangga kok. Wong kon balik kok malah. Oh, cise. Gendang balik. Iya nek mbah kuwi lho ora Kok isin. ben mbah kuwi. Gendang balik, ora balik gendang kon ngarit kok. Ora duwe isin nek mbah barang kok. Anggah wae. Mbah wek. Awas ngene aku bar sarapan ora balik ora gendang ngarit. Tenono kowe. Wong kok ngarit kok malah Wong kok nyeneni nek wong lewat barang nek tangga-tangga panggah wae diseneni. Ya wae dikomongi lah ning omah aja ning kene diseneni. Nek wong lewat barang panggah wae digetak-getak. Kok garangan jengkel wis ora tau ngeki duit. Pertama ora oleh karo kanca-kanca.